juga Mbak Ulfa. Matang para undangan kakung putri ingkang kula hormati, ugi para pamirsa baik sipil maupun Bapak Abdi ingkang kula hormati, bagi rekan-rekan yang memeluk agama lain dari Islam, kami mengucapkan selamat malam, selamat menonton, semoga berbahagia. Bagi si pemeluk agama Islam, kami mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bista'inu ala umuri dina waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wassalam ajmain, amma ba'du. Dumateng para pamirsa ingkang kula hormati, napa sebabnya kula kok sekedhik mengatakan bahasa Arab utawi mencuplik ayat-ayat dalam kitab suci Al-Quran. Menurut ajaran kita sebagai seorang Islam, bahkan kita mereka bekerja apa saja, baik kita menderita maupun kita berbahagia, kita harus bersyukur kepada Yang Maha Kuasa. Pramila mriki mboten wonten wicanten ingkang prayogi kecuali kula ngaturaken puji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan tuwin kerahmatan kula saha panjenengan sedaya sehingga wedal sakmenika kula saged pinanggih sekalian para pamirsa kanthi wilujeng lan sehat walafiat. Kula kinten tanpa berkah rahmat Tuhan ingkang Maha Paos, kula saha panjenengan sami boten saged pinanggih ingkang kados mekaten punika. Pramila para pamirsa ingkang kula hormati, ing mriki kula atas nami warga Ludruk Karya Baru ingkang dipun pimpin dening Abah Wenyono nepati undanganipun Mas Sofyan Sauki. Wedal sakmenika ngeluari nadalipun kanthi cara mbathek kupat ruwah. Mas Sofyan Sauki nggih. Tuwin Ibu Eka Widya Risma. Kala riyen natos kagungan adat mbok bilih dipun paringi seger kewarasan lan usahanipun lancar. Pinanggih kinapa mawon sengaja ngeramek-ngeramekaken dipun tanggapaken Ludruk. Supados nadaripun boten dados nadar ingkang kebalungan. Nyuwun penyaksian panjenengan sedaya mbok bilih pedal sakmenika ngluwari nadaripun kanthi cara mbathek kupat luwar. Mugi-mugi sak sampunipun anggenipun ngluwari nadar, usahane tetep lancar, pinaringan rejeki ingkang barokah lan pinaringan seger kewarasan. Keluargane dadosa keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin.
Dumateng para pamirsa ingkang kula hormati, ugi ing mriki Ibu Widyarisma boten kesupen angengeti ingkang babat alas dusun Betering ya. Dusun Betering. Supados anggenipun kagungan kersa boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Pramila menika acarane nggih padhet nggih. Kula nyuwun peratosan para wiyaga sesarengan narik kupat luar kula nyuwun kairing gending sampak. Artosipun pedal sak menika sampak besok. Muga-muga keluarga Ibu Eka Widyarisma tansah pinayungan dening Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa dipun paringi seger kewarasan lan pinaringan rejeki ingkang barokah lancar usahanipun. Lan kangge kula akhiri usikum marang Oh, ingkang narik kupat luar menika Pak Kasir. Pak Kasir kali Ibu ngoten nggih. Mugi-mugi Ibu Nasir nggih. Ngoten. Ya Pak Kasir kali Ibu Nasir mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng lan sehat walafiat nggih. Senaosa mboten nderek minggah dhateng panggung. Kula nyuwun ingkang narik kupat luar niki kalih nggih. Nggih, jenengan ngerti ya. Anu, kali-kali gendeng sampak pedalipun nggih supados keluarganipun Ibu Risma tansah pinayungan dening Gusti Allah selamat wedal sak menika sampak besok. Kula akhiri usikum manasih bertakwa wabillahi taufiq wal hidayah wabillahi wal hidayah. Saudara-saudara penonton, hadirin undangan yang berbahagia. Sebelum kita masuki paket yang ketiga, di sini Bapak yang punya hajat, yaitu Bapak Kasir Adinoto bersama Ibu Sunarsi mendatangkan ludul karya baru